mau arep dipangan dagingku karo anakku. Ah, sampean iki kok ngaya-wara. Lah wong anak kok ape mangan daginge simboke. Percaya kowe nek tak kandhani kaya ngono. Lah nek anake sampean kuwi kewan, ya pantes mangan daging. Ngene lho ya. Anakku ki pancen sing satenggok mendhuwur ki kaya kewan, sing mengisor ki kaya menungso. Malah saya ngaya-wara. Sampean niku, sampean iki. Lah aku ki ora ngapusi iki ora. Aja aneh-aneh Nek lho. teko kene, engke mesti ngerti dhewe. Mosok ana ya, Di? Ora ana ya, mbok iki diapusi sampean kok. Ala percaya wae ya wis, engko nek teko kene ki mesti bakal dipangan dagingmu. Lah kae suara kok kaya Wong mulane wong iki. ya diku dipangan kebo. Alah iku jak mati. Alah jajak. Kedul-kedul ngono. Yo, Ya nek dibedak kok piye nek keke mbak dipangan. Lah ya mesti wae mati kaya adimu kuwi to. ora duwe sapa-sapa malah adikku dipangan kebo iki piye yo. Wis wis rasa kuwatir keke saiki karo aku ya. Ngono ya. Mengko dhisik, Mbok. Yen tak wawas simbok iki kaya dening dibujung kewan kang gedhe. Sejatine iki ana perkara apa to, Mbok? Pondok yo. Pancen Lho kok wae, Mbok, ora apa-apa. Kula niku dibedak boten kewan niku mboten. Dadi Nek dibedak simbok iki- anake kula. Ora dibedak kewan sing gedhe ngene yo. Nanging dibudak karo anake simbok. Nggih. Engke rumiyin to, lah sampean niku sinten? Aku senopati ana ing Majapahit kang aran Haryo Jiji. Ambil sama gunung nyari yo. Pangapunten nggih, Pangapunten. Dek. Iya, ora dadi ngopo, Mbok. Dadi anake sampean iki mau budak simbok. Nggih. Perkarane apa to, Mbok? Lah anake kula niku badhe mangan daginge kula. Kepengin mangan daginge simbok. Nggih. Lah anak kula niku kawujudanipun satenggok mendhuwur niku kados kewan, nek satenggok mengisor niku kados manungsa. Kalau terus delak aneh to, Den. Kok aneh-aneh. Lah nggih mboten aneh Wujute to. menungso kok mangan salah sawijine daging Apa menungso. radine kula menika sampun dimangsa, Den? Adimu dimongso. Sampun mati niku wadine niku. Apa dhewe ini sing bujuk? Lha iki kok nyuwun sewu gantung karo sampeyan. Ora bisa wae saka pambucung. Sing endi, Mbok? Lah niku Gimana? kawujudanipun anake kula nggih kados ngaten. Iki. Oh. Sampeyan wedi napa mboten? Aku ora wedi. Mboten wedi. Oh, sapa kowe? Aku Haryo Jijitan Senopati ana ing Majapahit. Ah beneran ketemu kowe. Dina iki manut tak ombe ketemu tak pangan dagingmu dina iki. Sopo iki, Mbok? Niku Joko Mercu. Joko Mercu, Kabeh aja mbok terusno nggonmu. Ngombe getih menungso mangan daging menungso. dudu sana, dudu kadang. Yen Kowe to, wong liya blaya, kowe mikir, yen aku minggir tak cucuk pon-ponanmu. kena tak eling aku. Ayo, manut karo aku tak swara ana ing Majapahit. Timbal aku manut karo kowe gedhe mati dina iki. Kaya ngono. Oh, ai! Ah, oh, ai! Ah, ai! Oh, ai! Ah! Oh, ai! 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 Ah! Waduh! Mantap! Mantap!
Maudura. Yai Senopati Haryo Nan inggih kula Kang. lonjong mimesan kon mulumayu. Uri sing mbok toleh. Kaya dene sliramu kabujung kewan sing arep mungsuh marang sliramu. Kakang Maudura. Ateges kula menika dipun bujuk salah sawijining kewan gedhe lembut. Ora Nanging kula badhe paring kabar dumateng panjenengan Kakang Maudura. arep paring kabar kelawan pun Kakang Patih Maudara. Ngenani pakabaran opo Yai Senopati? Wonten ing Majapahit menika wonten catu gunting nggih kalih cacah. Sing tegese kaya piye ya? Kang sepisan dipun tindakaken Bupati Ngranti Bandar Subali menika mbalela kalih tiyang Majapahit. Pancen bener. Aku dhewe sing mangerteni yen to Bandar Subali wektu dina saiki mbali saka ing Kraton Majapahit. Kang angka kalih Kakang Maudura. Menika wonten salah sawijining menungso nanging siripun kewan kawujudan kebo. Malah kaporo Joko Mercu menika remen nyecep getihing menungso kadaharipun daging menungso. Yen to sliramu ngandhakake. Yen to sliramu lagi wae ketemu kelawan salah sawijining pawongan tenggak sak mendhuwur wujuding dening kebo, tenggak sak mengsur kaya dene menungso lumrah. Lah menika leres. Ning kangenane iki mangan daging menungso uga ngombene gedhe menungso. Menika mboten klentu Kakang Maudura. Dur saiki kaya piye sing karep? Kula malah ngantos tetandingan ingkang nami Joko Mercu menika. Awit kula menika kawon boten kuwo tanding kalih Joko Mercu sing jeneng aku tambuh lawan kowe iki ora. Wong aku kepengin ngerti. Apa bener sing jenenge Joko Mercu kowe? Bener. Yur sapa kowe? Joko Mercu Diwan. Sing ana ing pengarepanmu tu sapa-sapa nanging Patih Maudara saka ing Majapahit. Weluh Maudara. Patih Majapahit. Patih Maudara ngoyak kelawan Senopati Haryo Jejetan. Apa to sing karepake? rumangsa lesu, rumangsa ngelak. Aku kepengin ngombe, aku kepengin mangan. Nek ngono, kowe iki lagi wae golek tadah kala mangsa. Bener. Joko Mercu, Piye? nek pancen sliramu arep golek tadah kala mangsa wujuding jeneng jalma manungsa. Yen to Patih Maudara mung gondro sepiro, tak ibaratake saiki kowe bisa mangsa kelawan Patih Maudara utawa Haryo Jejetan. Sesuk kowe wis ngrasake ngelih. Iki ana tadah kala mangsa sing akeh kanggo pirang-pirang dina uga pirang-pirang sasi. Jur ngendi? Pancen ngerti. Kae muduna kae. Pawongan sing akeh nek mbok arep tadah kala mangsa Joko Mercu. Wong Ngranti Bandar Subali. kados pundi lelangan pan ingkang kados mekaten Kakang Maudara. Aja kuwatir. Perkara Joko Mercu wis tak kongkon ana sak tengah-tengah peperangan Ngranti para dene Majapahit. Ora mung kuwi yen to bisa ngendarat tumindak ing Bandar Subali bakal nampa ganjaran sak Purwati ana ngesaning Sinuramu. Ayo, sowan ana ngesaning Sinuramu. Monggo.
namung kepareng kebo martuwet badhe nyuwun pangestu saha paring donga. Muga-muga Bapak Didik dalasane Bu kene ngawontenaken kasukuran dipun ijabahi dening Gusti. Nyuwun palilah para tamu, kula badhe sungkem. Bapak Didik, monggo mriki kula cengklek kula gendong minangka pasugatan kula. Panas ora panas, ning iki kewajiban. Murih bisa kasenggadani ati Bapak Didik sakulawarga. Waduh, waduh. Pecutana ngantek-entek pecut temle. Gendong kebo nyedak mrene tak gendong. Mbok menawa iso kanggo kenang-kenangan iso dipoto. Ninja kuwi sak cekrekan tumpangane mung 5.000. Perlu mlayu yuk lo ngidul kono lo kebo tekan lapangan Krida sono. Bapak Didik, kula gendong seneng-seneng kalih sedaya para tamu undangan. Mbok pilih Ibu Didik ngersake kula gendong kula nggih swaguh. Ape, ape. Hoi. Ita, ita. Hoi, hoi. Minggir.
Ayo, ngadeg kok malah nipok iki ya. Atur nuwun Ibu Didi. Wah, sungkem kula kapur dhateng panjenengan Ibu Didi. Monggo. Ayo. Sing pengin tak cenglek tak gendong munggah menyang pundak kene. Bareng loro telu. Waduh, malah ora apa-apa tambahi loro. Unggahe bocah loro mas kuat ora apa-apa. Comborane biasane dicombor. Ayo combor es sirup ben saya kuat tenagane. Unggahe bocah loro kas. Kok malah medun. Ayo saiki gendi Bapak Didik gendong. Bapak Didik digendong. Matur nuwun. Lagi iki panganane kebora kolon jono nanging duit. Matur nuwun sedaya keluarga tamu undangan ing sampun peparing dhateng kula. Kene nduk. Jaluk munggah digendong loro bareng apa telu. Enak tenan. Karo mangan suket jebule enak mangan duit. Matur nuwun nduk. Muga-muga rezekimu ora lokak ning malah saya kebak.